Lho, lha apa? Lah wong joget ya joget rek. Ana wong gawe gendeng-gendeng joget pinggir wesi. Ya apa? Lho. Lho. Enet. Hilang. Lho, apane? Kok iso ilang lho? Lah iki apa mencolok nang kudu ireng. Lho iya. Ya iko. Yo. Aja dikemus. Aja dikentak ya ulah, kakak bimbo. Wis balik ah. Lho, lapo maneh? Lho, Beten ilang. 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 Lho, mangmulo. Ana wedulinan apa? Sidarondo. Ya sidarondo. Kolemu kucluk, kolemu gak neges, kon njedulian sidarondo padha karo nyemoni rondo kene. Weh, kene gak ana rondone blas. Jare sapa wong winginane ku mrene tak hitung rondone tok swidak. Wah, awakmu Situ kana sing nom tau wek kabeh. Milih kewan aku. Ya sidarondo kaya aku iki. ya apa sih tak iso awakmu. Lho wong aku kok penggaweane. Ya apa kaitannya? Lho alah. Nanonane nanine nonane Ayo. nanonane nanine nonane nanonane ninane nano nananane ninane nano. Inilah lagune Jonet
Nano. Nano matur. Lah apa gak lagu nano ki Mang? Mangan brupi capasik dicampur katan. Enake. Tuku sewe capasik kok pojoke suwe. Aku rabi capasik momoile sing prawan. Nek rabi tuwek mari bulan Madura dina mat. Lho. Ngene iki termasuk kon arep-arep tinggalane kon. Nek arep tinggalane lha apa meneng rabit tuwe mate. Aku ragu capasik. Iya. Rondo ayu. Ayu. Nek sawah iya rek. mesem goyo. Nek tak delok seneng karo aku. Bareng tak ngomong dadak rondone bisu. Lho. Gatok takoni dhisik. Masih bisu capasik. Iya. Aku gak apa-apa. Senajan bisu jonet gak ngersula. Rondo kan duwe donya, aku gak apa-apa. Sing penting rondone duwe to. Lho. Ayo. Hop, ayo. Ayo ojo terusno lho kon. Duwe toko. Toko ah. Arek iki nyimpangi ngono ae. Duwe toko. Ayo. Diterusno. Iya terusno. Gain dhisik. Ya wis aku jan. Tak pek goplokmu net. Kapan? Lho ya saiki. Iya. Tak pek goplokmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek klambimu net. Tambah gak apa-apa. Tak pek sarungmu net. Aku gak apa-apa. Tak pek sepatumu net. Tambah gak apa-apa. Alhamdulillah. Kegeten. Iki lho wong iku. Contone Jonet apik atine. Iya. Kene rada selir net. Ya, nonane. Tak gonceng bojomu net. Kapan? Loh. Kok kapan sih? Kok nek gak ekos ngomong net. Oh iya. Tak gonceng bojomu net. Aku gak apa-apa. Tak gandengi bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak rangkul bojomu net. Aku ya gak apa-apa. Tak keloni bojomu net. Kon tak pateni. Gak apa-apa kok goncet bojo kok keloni. Wong gak tau ngeloni ta. Ngene jare masih kon bojomu tak keloni kon muring-muring. Lah, Gak muring-muring. Hah? Ngati-ati sungi tak keloni ping 6. Loh. Tapi kupluk musik, Aku ya gak apa-apa. tapi klambi musik, Aku ya gak apa-apa. tapi sarung musik, Aku ya gak apa-apa. tapi sepatu musik, Tambah ya gak apa-apa. jik turun. Gak apa-apa wong anjane. Tak goncet bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Kok gak apa-apa sih nek? Tak rangkul bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Tak ambung bojo musik. Aku ya gak apa-apa. Mari iki. Tak keloni bojo musik. Tambah gak apa-apa. Tak keloni bojomu. Gak apa-apa. Kok gak apa-apa sih, Sik? Kok gak apa-apa sih? Ah bojoku wis mate. Mate. Kate ngeloni maesan. Ayo. Dene kon cek kenal arek kene. Tak kenal apa kene? Wong kene ya? Iya. Iya. Tak balik selir ae. Iya. Jonet ya kanca. Tak kenalno karo wong ngene. Jonet ganteng anake wong sugih sepeda motor lah iya kuwi. Jonet ganteng. Saya
Gendeng matamu kuno. Apamu lek tau gendeng sih? Gendeng kakimu kuno. Ayo nek gak percaya tak takono wong kene lho. Gendeng aku takon kene. Lho iya mergo wong kene wis ora awakmu kabeh. Karo apa apa? Takono gak percaya awakmu. Takono. Bapak-bapak, ibu-ibu, jane kalate gendeng nggih. Lho. Iya ngono kok iki balamu kabeh golek sik. Alah. Nek aku sing takon mau takon wong lanang-lanang ngono iku mesti ngelon aku gendeng. Iya. Aku takon wong wedok iku. Kan nek nyandakku gendeng tak jelok iki peno yo. Takono ngono. Yo. Kula niki tau gendeng ah. Krungu aku kupingmu. Krungu aku kupingmu. Lho. Masih gendeng aku gak ngamuk. Aku makan ra tau njaluk. Wong mangan kula wae kropo pase kang ganteng bojone. Kono aja elek-elekno wong sing ge omah lho. Ya gak elek. Iku bojoku. Iya. Sampe muka rahasiane. Aja ngono men. Ayo ngomong. Gak wani teko ngarep teko mburi tibake. Guyon kok muring-muring. Guyon-guyone gak ngono, Net. Muring-muring. Aja muring-muringan lah. Nek muring-muring jarane gak cocok. Masih bungkuk aku ya apa. Bojoku saiki mbobot. Wingi tak priksakno nang pogot. Jonet ganteng bojone petot. Bungkuk Petot. bungkuk Petot. petot. Masih petot aku gemati. Saben dina mesti tak branjani. Nek sore aku dilateni apa nang Mburi ngetengi sapi. sapi matamu kuwi. Ya lha apa kon nang mburi kok sapine mari nubrutak-brutuk. Iku makani goblok. Gak andel. Ngetengi sapi cuma ping loro. Ngono iku gak ana wong ngeruh. Wong mangan janane waluh. Jonet nang mburi ngetengi kebeng. Ya. Wak Jon. Mari sapi kebu. Ngetengi kabut pada enak. Ngono iku konangan bapak. Aku mlayu ketatata pase ganteng kukluke tak buang. Ayo kudu jaluk lek jroke ngono. Lah apa? Tolong Pak nggih. Tolong. Nggih, tolong. Jangan yuk nek iso Gendeng ah. diam. Yang ini iki mangkelan pale. Oh. Heeh. Kalau iku mari loro kali. Mari loro jemblarah ae. Ono wong kaji kok lho. Sik. Masalahe gelane angel gan mbek sapa? Ambek Jonet. Ambek Jonet. Lho, endi jane? Lah iku. Masalahne lapo kon mileren ndukur salon iku lho. Net kancamu mbok kene rek Tak culek lho ngono lho. ana swara gak ono rupa iki. Aku yo ngarepmu. Endi sik kok. Yo Mrene ya rek masalah rek. aku nggo ngarepmu. Lho wong gak ono sik lho. Kan ngono. Iki larek itu. Pak. Pak menika suntik. Ngono kok wong wis ngene nggo sandingan kok iso ndoleki aku iki lho. Aku golek peno cak. Ndoleki apa? Lawang peno tutup. Lah iya. Masalahku anak runcak. Apa anakmu Lalu sepeda. Oh, Jeng melok nyilih duwe lho rek. kon iki lho, anakku akan balik sambet nang aku. Ya gak ngono cah eling-eling peno lamari oleh landasan sik. Iya, mari oleh landasan kuwi gak tak kaya amburan-amburan. Tak rupano maneh. Peno apa cak? Ya tak tanah. Wih, pirang hektar cak? 2 kresek. Lho.
Digawe apa nek? Nandur kembang. Kak temen cak gak akeh kok mek 500. Ya tak selang 500 iki mengoleh titipan teko bapak panitia. Iki umumno, iki ana kuncine sepeda motor. Sepeda motor ilang. Seri W 2844 BU. Mbok aku ketemu apa durung? Bel sing nemu dintene ana nggone parkir. Oh iya. Ya. B 82844 BU. Heeh. Bu ketemu buka. Oh iya, Cak. Kawan Digawakno ah. Cari nyili aku kena iku. nyili. Mek 500 Cak. Aja caca 500, 1000 gak tak selangi kon. Wis 200 jare aku 200. 200 wong kon utang aku lho pirang tahun gak nyaur. Aja caca kon bojomu adang gak duwe beras nang omah. Saiki lho durung sahur kon saiki utang mangan iki lho. Hei, ojo kuwatir tak silikri. Ya. Lho silik pasek iki lho. Oh, aja ngomong karo wong gendeng iki kok gendeng iki. Apa sih nek? Lah kon ngono aku gendeng-gendeng iki lho. Sapa ngono gendeng iki? Lah lambemu. Jonet ganteng. Lho ya mbone ganteng aku jadi gendeng. Aku kon ganteng. Sik. Encine arek wong koyo gendruwo lak ngono. Gendruwo iku. Praenu kok ganteng kan. Delok lambemu kaya cucuke labet. Lho, aku ngomong apa, Cak? Kon ngomong aku genderuwo. Lho, kena iku lho senengane sawu. Lho iya mang gawakno nan teko gone kono. Ngomong sawu kok. Jonet iku melesine gak karu-karuan. Wis gak apa-apa aku. Tak sili ae gampang. Lho, nek masalah ngono iku awakmu nek wis sanggup ngili gak apa-apa, rek awak dhewe ku mergane kesusahan ngono lho. Oh. Aku tak ngomong. Lah mangkane aku iku lah wis Wih, wih apane sih? rambutnya di semerah banget. Kon niku katarak aku wong rambut kaya ngene disemir kon niku lho. Kelambine putih. Kon yo katarak pisan mau bathik abang kok iso. Roke ireng. Sik sarungan. Noleo. Mah mundak ngersik. Kon iso bare ta? Ya iso. Siap, gak? Siap. Balik kanan. Gak? Balik. Iku gak balik goblok. Lah apa? Munyer. Lho munyer. Siap, gak? Siap. Balik kanan. Gak? Aku mah proso kepethuk iki. Apa? Proso aku nggo liwat ngarepe tiring kuno ngarepe tiring proso aku gak ero. Masa iki sih aku lak yo. Kono. Proso aku ya iki sih. Oh iya sih. Mas rupane elek. Masih elek tapi kan manis. Tapi lah gak tau adus. Kon iku mas rupane elek gak tau adus, ireng, kurang ajar. Iki pisan. Wis endek, elek, tuwe. Nama wedok kurang ajar. Kok ganteng-ganteng apa rupamu koyo nyambek ae kok kurang ajar. Kok koyo ngono. Gendengan. Ono mau larang loro, elek-elek. Masih elek tapi kan manis. Cari sapa manis? Rupane kok garangan kok manis. Gak garangan, kaya luwak. Wong ngene kaya garangan. Yo yo, rupamu kok garangan. Anu, kok net sih aku Aduh maksud nyarek wedok iki. Lono. Atase koyo ayu-ayu dhewe. Yo. Ngene ta? Iya, Rek. Iya. Iya. Iya.
Gak kesuruh ngasih. Surungan rek. Ngono. Koyo ayo dhewe. Kaya ayo dhewe. Atase tungkakmu koyo raiku. Tungkakmu kok lho. Wale. Wale. Oh, wale. Raiku koyo tungkak. Raimu kok lho. Padha ae sik. Mukri Dik. Aja kuwatir. Aja kuwatir. Mukri iki wong sugih. Wong sugih. Tapi sugih utang. Sugih. Sugih temenan. Sugih temenan. Ngon montore. Papat. Tapi plastik. Lho. Aja diomong. Aja diomong. Oleh. Apa? Bisa ngomong bae-bae iso. Rupamu ku lho. Aduh, jembeki. Aku ya jembek kok yo andek. Kri. Apa nyawang? Ketara. Apa? Mau kemana Dek? Ngapa sih Kri? Kayaknya apa mau? Saban. Ora tak gelem semaur. Malah dilok mau. Mangkane wong nyapa iku sing sopan. Oh, nek sopan. Nek sopan ya disemauri kon kene gak sopan blas. Oh, Kaya mukri sopan. Sembarang. Ya wong arek saiki ya. Sopan sing temen. Aku mang nyapa nggo tiring neme gak disemauri kok. Iya, Mbok. Mangkane biyen alah, wong nyopo lho. iya. Mbak. Apa, Mas? Semaur saya. Wong ati jono wis gak kurang-kurang tingkah. Mangkane semaur sing sopan. Iya, Rek. Nek sopan ya disemaur. Bener kan, Kri? Padhe tindak pundi to, Mbak? Nontak lodro. Sik. Apa? Nontak lodro. Oh iya. Mangga sareng kali kula nggih, Mbak. Monggo, nek sareng. Monggo mboten enten rancane. Monggo. Kali kula cenet. Cacatmu kok iso nggo wablak ngono sih. Hah? Cacatmu yo gablak. Mbarang kok iso. Wis. Ngomong ae sampean niku aku iki kate njaluk tolong kok, Cak. Oh, ndak tolong. Njaluk tolong. Ya tolong. Tolong apa, Rek? Lho aku iki mau lho, Cak, kari. Kari apa? Ya kari rombongan. Kari ambek rombongan. Rombongan apa? Lho, wong aku iki lak penyakit, Cak. Lho. Mangkane aku iso biduren. Lho, bawang niki kula. Penyanyi. Hah? Oh iya penyanyi. Penyanyi. Aku mati ketanggapan, Cak. Terus katene mulai ketinggalan rombongan. Oh, rombongan. Kri. Dudu arek sing di pendopo Mas sing guru dadi mangas kira iki. Malah mlaku di omah guru dadi. Ya. Lah, malah men pepek-pepek rot. Wah, arek iki jase pipis mang. Pipis. Iya. Kon kok ero sik. Yo, ero. Kon kok ndindian. Ketara. Ketara. Temen. Terus. Bareng tak rungono tak delok wah arek iki rasane iki. Tak delok. Tak rungokno jan burung dadi. Iya. Wis ana sene tak ngono iki. Teng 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 teng. Munine ngono. Iya. Terus mari ngono sik. Bareng ngono sesuwe. Aku kadhe kebelet lho pipis wae. Dek, gak gelo. Digesetno ae iki. Terus. Teng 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 teng. Kayak kenapa pipis Pak? Iya ta sik. Ya gak lah. Anu wingi rambute yang ngene. Merah. Rambute ngene, Abang. Sapa yo? Mosok tutup bayangan. Ya duduk lah. Sampe kenal sik mangkane. Iya. Aku Frida. Asik. Asik. Frida. Sik. Ayo jenenge Jagung Fibrida. Oh, wis elek, budok. Enak wong budak. Lah kok enak. Nek takon malaikat man buka tolak. Jadi koclok. Wis lah Cak aku iki tulungan. Tolong apa sih? Tolong apa, Rek? Ya apa? Iki wis bengi lho, Cak.
Terus apa? Itu lho. Ya mo. Ya mo. Kri. Kon kok paling ana piring ngono siki. Mantul nang arek wedok. Anu lho Cak aku balanan penginapan Dek. Wis masalah penginapan gampang. Ya apa? Wis nang omahe Jonet duwe pinekemen nggo kos-kosan arek iki. Omahe sapa? Jonet. Jonet. Heeh. Ngerti Cak? Lho, omahe ta? Yo. Nah, omahe warna pink lho. Iku ta. Kris. Gak kliru gak rombongane lodro kaya iki. Kok manjane ngejak omah-omahan sik kon mang. Kok manjane ngejak omah-omahan. Pokoke omahe warna pink ya. Tengerane ngarepe ana wite klopo, wohe loro glantong. Oh, berarti omahe Mas Jonet. Ah. Ngarepe ana wite klopo, wohe loro glantong. Tapi kowe iki isut tuwek. Iya, mergane wis tuwek ya kisut. Nek kisut metu ndrawut-ndrawute sepete kok lho, sepet lho, sepete wis garing ya. Tapi kok kono ana wong wedok situ. Sapa Cak? Pembantune. Pembantu. Lho, jane wong sugih. Wis tak nang rono. Ya, Masalah tambah bengi. iya cek gak bengi. Mas Jonet. Glantong ya Cak ya. Mas Jonet, glantong. iya, jane glantong. Ngarepe lho. Apa? Ya. Sik. Ono gendeng ae. Lha apa? Kok saupamane Jonet iku perang karo bojone ya apa kon iki? Lho, kon ngono iki. ya gak ngono maksudku iku aku wis nyelit duwe wis gak disili dundamono. Rumangsa wirang, rumangsa isin disawang wong kene kabeh sik. Wah, terus apa awakmu? Sing enak. Ayo didengke ae. Terus gawe markase. Oh, name markase. Iya. Didengke teko doan. Iya. Yo paringi perange. Ayo. bojo ya wis ayu wis semok. Iku jenenge wong lanang gak neriman ya wong lanang gransang. Karo jawane wong wedok gak duwe panganan, gak duwe apa. Sampe direwang-rewangi keluyuran gelotakan wong lanang blakrak. Ojo gawe mae. Ketara lek tangga biasa nang tering. Kancane jonet. Belani kancane dilono gawe-gawe. Oh, kancane bales bahaya. Lek gak bahaya ya gak aduhai. Ngono godake gak lumbrah nang wedok. Terkadang ya sayang, terkadang enggak. Wong lanang akhirnya buat gesi. Ayo nyarap ae, Mas.
lho. Kadane mungsu ae, belakangan tering lho. Kalau kancamu teko tering lho ya. Mulane sampe seyek-seyek. Kempas, kempus, tenggelik. Pelila wong joreng-oreng. Wong lanang ditutur wong wedok guyu. Guyu matamu. Gak guyu. Kesini jare guyu. Ngojore mangan jamangan joreng-oreng. Ados-ados joreng-oreng. Sakno rek. Aduh gak ngusapi lho kan nyuluk kan niku. Repot dialem gak gelem, dilono gak gelem. Wong jane uang maran bang lanang aja nemen-nemen. Aku nang ngene iki malah eleng. Ngomong gandamu. Lah apa eleng gendaan? Eleng apa? Eleng bayang bang mekar meneh iki lho. Mamulo, aja utang aja sapa tering ae utangmu cegake. Wong aku gak tau sapa tering mek winginane tok. Winginane ngono jare gak. Potong lanang gak nyobani omah sembarang titik-titik bocah tering. Mangan aku gorek dhewe, kumbahmu rusuh aku sing ngumbano. Kon aku gak seneng mangan dhewe bodoh apa jamarane kaya ngono kan iku nek. Ya apa rek wong ngomong kan enggak-enggakane iki lho. Wong sepurane tak siune tak wong wedok ngomong. Wong wae tak yo gowo kabeh. Wah modar ora. Aku gowo kabeh aku ngono bojoku. Delon anake apa jenenge bojone Polo. Apa bojone Polo mari teko tambah weh glute kabeh mulih dilerno. Masih aku ya. Gak apane wong turumu mengkurep. Lah kok gak pernah lumano. Apane tak lumane kejian cecek. Aku sama kisinan. Kapok. Wong ame bendina ya tak lerno. Esuk tak lerno, awan tak lerno, sore tak lerno. Kurang apa duwe bojo aku? Kurang apa Iya, sayang? engko magrib ku do cucuk pitik. Barang ngono diler-ler yen nek kepethuk aku nek kepethuk Polo. Iki apa rek? Yo gak karu-karuan ngono. Kon bakalan ngomong apa kon? Ya ngomong ngono iku mah kok wong lanang gak tau nyabani omah. Wong lanang sing gak rumangsa nek duwe bojo. Wong lanang liyane blakeran, gak ngerti nek mburine anak bojo. Kon keluyuran cegol wedok kan geras kon nang dapur ari ngono kon iku ya apa kon iku nek. Kok tak pateni lho to lho. Ah, kata-kata dia. Paten. Mas susane kaya iwak lohan. Jajanet aku njaluk sepura. Lah ya ngono. Aku ingin tak isih bojo tenan.
juaria aku ngomong rado ngono pancen awakmu gak tau tak Ya. Sapa gak ngono? Maneng. Maneh. Oh, maneh. Ya dume kon mbak aku jane kon sembrono, aku wong gak duwe kon sugih. Sugih apa, Cak? Lho kon duwe pabrik. Pabrik ndi? Pabrik melarat ngono kok. Lah pabrik susu. Lah ndi? Lah iki lho. Lah iki lak setengah penuh. Wis, ndok omahe. Ya. Aku tak nang tambak. Nang tambak ta nang Tering. Enggak aku selali karo jenenge tering aku nang tambak nggo omah ya. Ya, sing hati-hati ya. Lho. Lah yo ora ruwete nang tering. Oh, tering dolor. Ya Kok nyocot ta kon iki? aku takon, bek menawa berkepegat men aku kate nang tering. Iya nek dipegat golek mati gantung. Kon balak-balak nang tering-tering saiki aja balak-balik nang tering. Ganti yo nang telocor. Kadoan. Nang nggo telocor kono sepi goblok. Wong lanang sapa? Ngono alik wis gak Jawa nang wedok. Duwe disengetno sore kaos kaki. Sing dikesak ya mek 50.000. Sing 300 dak kaos kaki. Jane digendaan. Ya jane sampean. Kok kancane kaya samuki jane biasa blakrak. Lho, peke. Awak gerke-gerges, Pak. Gak ketok Bu sampean lu peteng. Gak ketok wong gamane kok ngene wong jeger-jegek ngene gak ketok. Ketok napa lho? Kano nang. Kula nuwun. Asep. Repot gak kula nuwun salah, wis kula nuwun salah. Sampeyan niku Saking awakku greges nduk, kang greges ngono kok. kenapa sampean greges? Kesababan tering. Tering iku apa, Bu? Takon kan jamu iki lho. Apa tering iku, Bah? Oh iki ya. Iki tering. Lho Bu aku rene iki kate takon, Bu. Ora takon lho Pak Semorono, takon. Wah aku takon sampean kok, ditakoni gena-gena jawabe koyo ngono kok ayu-ayu wae. Wow! Masa bukan ngene gak ayu? Ya gak ayu. Rupane wis elek ditakoni sedat-sedot jawabe gak enak. Sampai waktu kekel-kekel sampai keselak-keselak. Kesababan. Aku iki takon sampean, Takon jawabe apa, ku Bu? sing enak ngono lho. Takon apa? Bener ta ya mae Mas Jone? Bener ta Bu ame Mas Jone? Karo Duh, sing teman sampean niku. atiku dayak. Sampai gak iso ngomong, sampai keselak-keselak. Ngadep rene lah Bu, sing dijak ngomong kene kok ngadep rene ya apa sih? Kok elek aku ayu kok ketularan elek. Paling ya gak pede.
insecure ndelok wajahku mbek wajahe dhewe. Apa sih Insecure. Ya mesti ae sampean gak ero sampean wis tuwek. tuwek? Sopo kelana kisut? Wis talah. Sampean niku Sak mau kene kisut. Bu. Wis tuwek kok aja muring-muring ae darah tinggi lho. Kak, darah tumo ae. Oh. Kak darah tinggi. Mungkin takon genah kok. Bener ta iki omahe Mas Jonet? Oh, nggih. Bu. Dijak ngomong kok dadak nyocok dhewe. Bener ae iki omahe Mas Jonet. Bener. Oh, aja direken nek bener. Ono mau takon gak direken, mandar muka. Apa mandar muka? Oh, nek ngono kan semaur. Bener ae iki omahe Mas Jonet ta duduk sampe niku wis gak usah basa-basi. Bener ya bener, nek duduk ya duduk ngono lho. Jonet. Iki bener omahe Omahe Mas Jonet? Jonet. Iya. Jadi sapa Mas Jonet? Lho. Bener sih, mang iku omahe warna pink, ono wite klopo wae loro glantong ngono iki. Oh, pink. Pitik kelapa loro glantong. Nek glantonge iki bener. Bener. Lah kan golek bareng glantong lapo dulu. Aku iki golek Mas Jonet, Bu. Golek Jonet ta gak glantonge, gak mungkin kan golek. Ya urusanku sih, bang golek glantong, bang golek ya apa sampean melo-melo wis Cilik tuwek. golek glantong, Dok. Gak ilang garai gurem. Wis aja ngomong ae. Bener apa gak iki Mas Jonet ta duduk? Bismillahirrahmanirrahim. Kuat-kuat. Iya, Bener. bener. Berarti sampean pembantune. Woi! Jangkrik. Loh, kok jarene? Jare Mas Jonet iku ngono. Ge omahku kono wedok siji. Rupane elek, wong tuwek, kisut. Ya gak sopan. Elek, tuwek, kisut, pembantu. Lho ya iku pembantuku man jarene ngono kok. Siapa sing ngomong? Ya Mas Jonet. Jonet. Iya, ya Mas Jonet. Sing ngomong. Iya, Bek. Lho, wong ya atasane pembantu ae lho. Ngomong gak sopan. Masih aku ya sok ndelok potongan pembantu. Apa potong aku, Dok? Potongan sampean ro kaya apa? Ya kaya wong saji. Kayak tandon. Jangkrik. Ngilane wong kaya tandon. Ya iya. Kok ayo rambut kula kaya sempat. Lah apa? Iki jenenge model. Model apa? Model saiki. Ya nek sampean rambutnya lawas, klambine lawas, uangnya lawas. Lawas iku bayangan lawas, Jo. Ya gak, lawas ya dibuak kono, ganti sing anyar. Jangkrik. Lah sing lawas iku kuat, Dok. Lah sing anyar iku apa? Ya enggak, justru sing lawas iku wis tuwek wae dibuak ganti sing anyar sing sik seger. Ganti sapa? Aduh. Saiki Mas Jonet nandi, Bu? Minggat. Sing temen sampe niku aja kurang ajar. Engko Mas Jonet tak ongkon mecat lho ya. Kocik temen. Luwak mangan tales. Awak kadung apes. Mas Jonet iki nendi? Nang tambak, iya Pak nang tambak. Nih, nek aku tetep gak Jonet. Wirine ya, Bu. Nek Mas Jonet gak ono kamar ndi? Sing genah ta, kamare Mas Jonet iku gendi. Sampeyan ikut mang ditakoni mentro-minclo lambene. Lenduk, arek ayu, Apa? jenok depleng. Jan dicarane, Nduk, wong pedayo. Taket Mas Jonet. Mari ngono pembantu. Saiki kamar. Lho wong ancene iki nyatane ngono kok aku golek kamare Mas Jonet kok. Tak kandhani ya. Apa? Jonet ngono gak duwe kamar. Terus nek turu? Melangkring. Loh. Jok kurang ajar lho, Bu. Ya gak kurang ajar. Jonet tak kandhani esuk ngotong-ngotong pring dipelagrana. Esuk kloruk. Awan kloruk. Sore ngadepno sing ngengket mlebu kloruk. Kuku kiku. Iku Jonet, Nduk. Loh, kurang ajar kok Mas Jonet tak kon mecat. Temen tak kon mecat. Ya Mas Jonet. Jonet mecat aku. Ya iya. Alah gak mungkin. Loh ya mungkin nek iki sing ngomong. Oh, pembantu koyo ngene ae kok. Buak.
golek liyane pembantu baru. Buak golek liyane. Iya lah. Ilang sing anyar ganti golek sing lawas maneh. Lho ya cek sing lawas iki buak wae lha apa digoleki maneh wong wis elek. Wis saiki sampean nunggu wae. Mas Jone tak antenane di kamar. Terus aku godhokno banyu. Nyiram raimu ah. Kurang ajar maneh. Banyu ku ya tak gawe ados lah. Ados. Iya mesti ya. Kok merene kaya ngene ados mbek banyu. Sing potongan pembantu ados mbek parfum di tes. Segar. Modele ados parfum. Kepanasan ngerontok. Modele ados banyu, ados gawe parfum. Wong biasane banyu aki ngono. Ya sih, nek ados gawe banyu aki sih, ketara ku lho kulite. Apa kulite? Metel pisan. Wis kisut. Tes, iling-iling pesenku lho ya. Tantenan di kamar. Aku nek Mas Jane teko waran. Oke? Oke, siap bos. Ngono sih pembantuku aku lak seneng. Yo ngene iki lho, Bu, duwe bojo blater. Duwe bojo kaya Jonet sing geri-geri niku lho sing nggawa gendaan. Karuan ngono angur dirapi kaji samuki ya biyen kate. Kok keton aku dirapi Jonet. Jadi kocok gelem dirapi Jonet. Awak tersiksa. Lah iya, aku bagus kadung. Patennya man Jonet. Aku gelem ke bojo Jonet. Awakku sembah nak turu. Kon iki lho ngomong apa kon niku? Wong ditinggal nang tambah pinggire tambah ya sandingane lendir tak tanduri jagung. Ngomong apa? Jagung hibrida. Pintar. Lho ya iya saiki lho sumute wis rada kuning-kuning dedek ngono. Wayahe ngondo. Bendina tames. Pek pira? Ya sedina ping 6. Tak siram ping 8, saiki bongo. Ngomong saiki. Iya ta. Pinter temenan. Ya pinter ah bojone sapa? Bojone Juwaria, Ya, tapi ya. nek budal gendaan. Kon ngomongnya nek katene nang tambak, gendakmu mrene golek dapurmu iku gak ono omah. Ngono wong wedok ketek kon setia nang dapurmu. Ya gak mungkin lah. Wong lanang nek kaya ngene iki gak siksane wong wedok, gak sarane wong wedok, gak susah wong wedok, gak bingunge wong. Baras! Ya perkate ngomong kaya banyu apa sama anakku. Kon ngomong gendak-gendakan aku iki durung pernah gendaan. Aku iki gak kenal karo wong wedok, karo wong wedok rume awakmu tok. Kapan sih aku karo wong wedok liya Lah iki? buktine gendakmu rene iki lho. Golek dapurmu, lek gak dapurmu sing ngongkon wis ora kene ah. Aku di pembantu-pembantu ngene iku pantes soalnya gak watur amu ngono iku woro amu pimpin amu iku ngongkon amu ngono iku najane. Takono kalau kajapuki. Uang ancane kaget wedokan ya telingar-telingur Pak Budhe ketulung. Kon ngomong iki lho, nggo njero omane wong wedok. Ya, Kon aja gampang-gampang nglebono wong. Saiki penjahat itu akeh. Gak lanang gak wedok dadi penjahat. Engko nek tipis itu digondol sing getun sapa? aja kliru nek. Bojone dinetenek. Kok kemani teman. Domane wong wedok kan wani-wani. Penjahat rene macam wong wedok iku aja salah tampa. Gak salah apa? Penjahat rene gak nyolong donya brono. Lah sing colong? Colong dapurmu iku lho. Geleng ah wong dicolong iku. Oh, Tak buktine. ayo celun ganji kono. Kate tak celuk lek kon macam-macam kon blai kon. Rina ndok rambut jagung. Wong kae tentrem ngono ae sing garai. Aku gak tau kenal wong wedok ngono-ngono. Mas Jone.
Mas Jonet. Mas Jonet. Hei, tinggalan iku kene lho. Iyalah, apa pengen ngarep iku kene lho. Lapo sampe ngrekin sing tuwek. Bapak pepen. Ya. Kasih samungan wis bongkeng wisan. Wis bongkeng wisan. Ayo ngomongin. Are. Kono tak pecok aja lho. Lho, kok sak badar encene mau bojoku turune begenggek kok. Oh. Kok iso ngono. Ini rebah, sampean ngaku terus serang, sampean itu duwe gendaan. Gendaan apa? Lah kok sampean kejak aku iku lho. Kono iso ancur-ancurin. Gak ancur-ancur ngono, biyen iki ya iki jagi tak rabi. Lah apa sampean disiki? Ya rabin saiki rabin pepen. Jadi gak iso meteng jare. Kasih meteng matamu kuno. Oh, kowe bongkeng. Aja buka ras. Bongkeng. Mulyain. Iya ya sangune mung kok suwe gak tau pedhok. Meneh benek loro kancane dihubungi. Assalamualaikum. Iya. Wis matur nuwun. Tak dongakno nang waras cepet waras cek iso. Gak tau pedhok loro. Iya wis. Wis aja gelek gendaan Gak. tuwek. Wis gak wis Dheweke tobat. Iya tobat engko tobat dulu mulyain. Kalau ditinggal. Wis gak usah melok mulyain. Aku keloro tuwek. Weh kadek yo peluhan tuwak tuwek dalu lho. Ngono. Baru kaya ngono. Apa? Wes ana bojone. Lah ya gawe kene aku pembantu, sampeyan iki pembantu, sampeyan kok ngono aku pembantu. Sampeyan Alah ya bar. Ngono. Wong antasane pembantu kok ngene aku. Kok nek sampe dipecat-pecat apa? Katene iki pembantu kok gak layu. Offset. Ya apa rek kok yo geger kaya ngono lho. Wes cepetan. Remak awakku kok rek. Ya apa rek? Kono aja susu muring-muring aku. Wong iki ditakoni dhisik sing genah. Wes, wis pecatan pembantu iku aku gak arep pembantu. Golek pembantu meneh sing ayu gak sing tuwek kaya tandon. Aduh, kok iso pembantu iki lho. Yo ya sih. Iki munu dudu pembantu. Lah sapa? Iki munu bojoku. Jare bojone mati. Mati. Aku kan Ditakoni dhisik, ditakoni. Aku durung tau kenal awakmu, Nduk. Durung ro jenengmu. Meneh benen wayahe tingkep lho, Pak. Tingkep maning. Ora jare tak. Kon iku wis seneng kepes ambakmu iki. Wis pedak-pedak. Aja gawe wong wedok ae. Sing penting masa seneng kemis ya. Sing penting kan jongkel. Oh, joker sepisan keok ngono. Lho, iki lho emang ya apa? Ya apa sekaitane? Iku rene katene nginep, Mas. Kate nginep. Iya. Pirang dina, Nduk? Oh iya sing suwe lah. Ya, Suwe, buyar. kono aja nyocot ae kon iku lho kok. Pak. Kok jirek kae sirep paket teko. Iki ana paket. Wong Aku paket. yo gak tuku. Iya, Apa iki? kae sirep kotan teko. Net. Sido iki. Ono maneh. Kae tentrem. Jare pesen sandal. Pesen iku sapa? Iki sapa pesen sandal? Jonet, Mang. Wes sandalan japet gantung kepo iki ngene kok gak gendak apa ngene iki. Gendak apa kok. Sing luwih sapa? Kok nyosot ae. Ngono. Nyosot. Lho, pas. Tapi
Net sepurane aku memang gak ngerti sing ngongkon aku iku Mukri. Sapa? Mukri. Ha ini Kri. Oh iki lho. Druk iki kira. Kudu kakekmu dibantu bakso kaya ngene. Dadi perkara sing kaya ngene iki masalahe teko awakmu. Ya sepurane, Cak. Aku utang karo penom wingi lho, gak sampean sili aku Oh, masalah utang piutang. Iya, Cak. Sepurane sing akeh. Biyen awak dhewe urip pijen, kon utang dhuwit nang aku gak apa-apa. Berhubung awak dhewe saiki wis duwe bojo. Ya sepurane. Utang sak utang kudu rundingan karo. Ya. Ya bener. Sepurane. Nduk nang ndi? Kene yo. Kene yo. Ayo ngopo? Ya. Wis aja jane mulih. Ayo nang desa iki. Jono. Nang desa Jono. Pilar rumah desa. Iya, Cak. Kan mana sing tanggap lodrok Karya baru.